Matane nang dengar lewat ngendi? Yo kono lho sirku kae iki, Jack. Terus iki nyapo terus kene iki. Lah kowe kuwi lho, Jack, digonceng lho eker ae. Kupingmu rungokno nek telepon iki lho. Ora roh kok. Besok nah iki nek digonceng aja eker ae ngono. Yo, Ya, kayak menawa iki anak telepon iki lho. Ping 5 diangkat. Halo. Piye, Bos? Bah, ayo. Kepenak men nek muni ra sida iki. Ya lek ra sida urusane sadawa lho. Ya terus piye? Wis mbah kapan sida ra sida pokoke kudu sida. Ya pokoke atur jadwale. Ya bos. Ya aku wis seragen tak akeh motor iki. Ya. Oke, tak tunggu infone. Ya oke. Wis bos. enek apa to Jack jane iki? Weh, geger gedean tenan iki, Bos. Lah bos lho bar telepon, jare balapane di cancel. Oh, lah iki urusane do tenan, Jack. Nyapa di cancel barang iki? Enek apa jane? Bos iki mau bar ngabari. Jare ra sida balapan ak dhewe. Lah nyapa? Ya jare bose mau nek truk pasir lewat. Kayak guling, jadi ra kena balapan. Lah iya lho, Jack. Kayak iki kok terus piye urusane? Lah kaya ngragati motor ngene iki lho. Aku kelar adol wedhus. Ya lek wedhus kuwi ra apa-apa. Wedhuse pakku lho. Sik tak utang kuwi. Ya sesuk aku omong ngijoli kuwi. Cangkemmu lho, Bom. Kok wani muni sesuk jare arep ngijoli. Lah iki kok pas genah menang kalah ya. Oh, kowe iki nyempelekne aku lho, Jack. Kowe iki lho, apa tau ro lek aku balapan kalah ngono. Sing ngalahne aku lho, jajal ndelok rupane kaya ngopo. Rupane ya kaya kowe kuwi. Mau balapan sik pisan iki melelet. Oh iya ya, Jack ya. Ngono ndak ra sida. Kok kayak ngene iki terus piye lho, Jack? Aku kadung semen karo pakku. Lek sesuk tak ijoli. Ya wis ngene. Aku saiki ade marang yang bakal wedhus pelanggaranmu kuwi. Nyapa? Ya utang no. Tapi engko punjelono ben kena nggo nyanyi. Enggak ngono ae. Wis ayo,